sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodha ati rinten siang dalu kinarpan jiwa ngendang rasa kumata sing kabur lermu yai segoro datan bisa nuluke tresnaku suenggon ku ngenteni riwonge atiku tok jambi dadi ati sawiji senajan apa tak lakoni sopan ditoratu mring sliramu dadi ing siseku mugi Gusti lilani tresnaku kadino mati rodok maju cah ben ketok. Ya Allah Gusti jebul panggonane kaya ngene so kaya ning dhuwur awang-awang ning mboten masalah ngaturaken sugeng sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rada tak cekel ibu aku lali ra katokan. Mati nek diinceng mbokku. Luar biasa. Alhamdulillah Pak, beke rada cedhak mrene mono kowe kok ketoke kaya wong bingung. Njit-njiten aku. Njit-njiten. Unture. Lah wong pancen panggonane dhuwure kaya ngene kok. Lah iya. Ning ya ora dadi ngopo, alhamdulillah. Mergo dina iki ditimbali sing kagungan kersa panjenenganipun Pak Darnawi sekeluarga. Iya bener Pak Darnawi. Pak Darnawi karo Bu Ida. Kalih Bu Ida nek ngono ora kleru. Sing disunatno ijeh ning India. Ijeh ning ndi? India. Loh, lah kok adoh men teko India tan mongko India iki negeri tetangga lho. Syuting film Sapa iku? Krishna. Alah Gusti, Gusti. Wong Krishna sunate wis setahun nih, bocah saiki wis gedhe. Jebule asmane Krishna. Krishna Mas Krishna iki ndek kelas 6 sunat. Terus nanggape ketoprak kelas 1 SMP, kelas 7. Alah. Mulane aku bingung lho Pak Darnawi sida nanggap toprak piye aku ngono. Ya alhamdulillah ternyata sedo Pak. Iso ketemu karo dulur-dulur kene iki desa ndi Pak? Pogading. Pogading, Cengkelek. Cengkelik. Ndi Bu? Ndi? Telekek. Cengklek. Layak aku mangiso norok-norok ra umum adoh. Lah kowe mau norok-norok teko ndi? Aku iso teko Kolor bablas teko Maitan. Bar teko Maitan takok neh jenengan kelantur Om balik neh. Ngalor teko Keben. Loh nganti teko Keben neh kowe? Teko Keben aku kan biasane sing nanggap topraki daerah Keben. Lah aku takok Om Pogading, lho walah jenengan kelantur. Aku terus denger aku. Oh halah Pak. Lah kowe emang ra buka HP apa piye? Ora enek sinyale kok. Layak Sherlockku ra mbok buka. Lah HP ora enek sinyale listrik mati aku bingung lek ku takok 700 swidak rolas mbok pira mang.
Wah ya Angger wong tak cilaka. takoki, angger wong tak takoki. Terus pol pojok kono, "Om, angger ana dalan aspalan anyar niku mungkin lurus ngono." Tenan aku mendek nang perleton. Mendek ning gone perleton. Mandek ning gone pertelon. Ya sing ape menggok rene aku takok bakul anu bensin iki lho Mbak Dewi. Takonmu piye? Mbak Dewi, oh gading niku bener sing dalan iki anu. Nggih, Mas. Lah jenengan mosok pangkleng wong riyen main teng mriku. Lah mbiyen niku dalane apa mecicili wong saiki halus ngene aku. Oh, nggih, Mas, mriku. Ala wong Mas Ndor paling metune rada sore kok. Rene le nek nderek mimik-mimik degan riyen ngono. Wis kenal kowe ta? Apal Mbak Dewi iku mbiyen mantanku. Mbak Dwi biyen mantanmu. Mantanku mung beda keyakinan. Beda keyakinan. Oh, karepe Mbak Dwi iki anu beda agama karo kowe. Oh gak padha Islame. Loh, lah kok beda keyakinan? Yakin aku gelem kono gak gelem kok. Alah edan iki. Tak kira beda keyakinan iki to beda agama. Enggak. Berarti mantanmu. Mantan. Mergo beda keyakinan. Keyakinan. Kowe yakin gelem? Mbak Dewi gak yakin gak gelem. Ngono ku jenenge kowe ya ora dikarepi. Wonge ayune. Ning kenal kowe. Kenal apal Mas. Kowe ditawani mimi es degan. wah, berarti ya bejo termasuk untuk Ya. rezeki kowe. Ya aku ya mah gengsi ada gelan kok trimo apa ngombe kok nunut. Lho kowe ditawani ngombe iki mo. Lah aku berarti transfer duit Pak Darmawi duit Kalimantan. Lho, Pak Darnawi transfer duit kowe. Aku kan di rekening terus dingenekno wis Dar nganggo bluetooth ae ngono. Dadi Ora ana kok transfer duit kok nganggo bluetooth. dadi gambar duit dikirim nganggo bluetooth tekane ya gambar duit. Paling ora iki nek transfer duit ora liwat bluetooth. Lah Ya nek kowe ra ndek rekening bank, rekeningmu listrik kekno kono. Kok ora iso liwat bluetooth iku. Jenenge transfer ya liwat bank. Bateri. Liwat bank BRI utawa BCA. Lah iya wong ora Berarti kowe wis ditransfer. wis Kowe pirang juta? alah kok juta-jutaan yo gambar tok duit 200. Rumah saku toh ditransfer Oh, bayaran ketoprak. Aku wis bingung takok neh. Bareng kowe tuakon neh. Aku Mbak niki pun jam 2:30 ya. Nah. Kula tak langsung mawon. Oh nggih, hati-hati Mas. Oh, lah aku terus jablah teko petelon kono neh, nggo-nggoan iku. Iya, Tekok aku. lem takon piye? Mbak, sing ngonten ketoprake niku pundi? Oh, niki mengken terus Om. Mungkin nek wonten napa tekan sing ngekeki tondo kok yo aras-arasen yo. Kene iki ndak blarak klopo iki larange ra umum piye. Lah ora ana ketaranane piye? Ana blarak ditungkelno, lah dijupuk cah cilik dienggo barongan. Lah aku dak bingung. Tak tutno ae lho, pokoke mungkin sing ngonten blarake Om jenengan mikututke. Lah dijupuk cah cilik nggo barongan cah cilik tak tutno lho malah pe muleh. Oh alah ya kebangetan. Lah aku tekok karo wong lagi nyapu. Nah, lem takon piye? Lah sebelah pundi Mbak? Lah niki mungkin terus pokoknya atut niki dalan sing aspalan anyar nih. Mbok tutno terus. Tak tutno terus. Mungkin nek wonten pertigaan ampun belok ngiri, jenengan langsung belok kanan. Heeh. Oh nggih Mbak, no, aku terus alah Mas Sendor. Lho, wis kenal kowe. Wong kene iki apal aku kabeh. Wong terkenal. Lah aku jaman uripku ning kene dodolan pete yo ning kene. Dagelan dodolan pete. Kulaan pete pirang-pirang yo ning kene, dodolan pete yo ning kene. Wong cuma daerah kene kae urung rame ngene iki, omahe urung apik-apik. Oh iya, masa lalu ya. Iya nek jaman biyen kan wong dulur-dulur Po Gading kan iki kan wonge piyayine perantauan kabeh. Wah iya. Daerah Kalimantan gabehan. Heeh. Aku biyen ning Kalimantan keceblok-ceblok ning Kapuas malah ra iso balik aku. Kowe berarti ya tau ning Kalimantan. Tahu aku ning Kalimantan ora ning gone anu aku ning gone Pontianak. Nek kene kan dulur-dulur akeh ning gone Palangkaraya karo ning ndi Banjarmasin nggih, Bu. Akeh sing ning kono ya. Ning gone anu ning gone tambang. Oh iya, Mulane berarti tak perantauan. hati-hati. Yo iya. Bareng aku tekok wis bar terus ditawani.
Ditawani apa? Alah Mas Sedor wonge bakulan es dawet. Mriki lho nderek mimik-mimik es dawet. Alah pun mboten usah aku ya no. Ngono kok ya mbok tolak, ngono ku dak ya gelemi. Ya ora nolak ngono, lha wong terakhir aku gugup kabeh wis jam 3 pas pojokan kene ana wong wedok nggendong anake karo ngemiki. Terus tak tekoki. Lem nakon. Mbak, lokasine ketoprak niku sebelah pundi? Om Sendar nggih aku ngono. Niku le Om pertelon niku mungkin lurus terus, mpun ketinggal mungkin angger pun liwat ratan. Lah aku kelantur karo dundunan jawerone ra umum niku. Terus aku terus balik lho bareng wis balik terus tekok wong wedok sing ngemiki iku mau. Lem takon. Aku yo tekok lah sebelah pundi Mbak ketoprake? Dalemipun anu Pak Darnawi nggih, bab ayahe putra ayahe Krisna nggih. Niku le lurus ala Pak Sedor dagelan metune sore kok kesusu. Niku lho nek nderek mik-mik riyen. Aku bingung. Wong iki ora dodol es degan, ora dodol es cendol dawet. Agek ngemiki anake kok tawa mimik-mimik riyen. Dadi kowe ditawani mie. Iya, aku yo Kowe yo gak gelem. Aku jane ame gelem ning berpikir. Berpikir piye? Lah terus anake sing mik terus dengengek. Karo ngingetno aku ya menawa cara iso omongan lho. Gagek mik tak pacul, lah semedi ngono. Ya Allah Gusti. Ya ngono ku berarti mertandakno ngeraketke seduluran mergo wis kenal sampean nganti mik wae kowe ditawani. Ditawani ku saking gugupe kon mik kendi sing lanang metu ka omah nggawa kendi. Lho Om nek ameh mik Om. Iya Mas aku mudeng ora mik bojomu. Lah wong kono keadaan ngemiki kaya. Ning ya kanugrahan iso teko kene. Alhamdulillah. Melu mangayu bagya dalemipun Bapak Darnawi ki acarane sunatan Dik Krisna. Awak dhewe ya matur nuwun ado-ado ditimbali. Wah, luar biasa lho Pak. Pak Darnawi nggone ngrumat ketoprak wis kaya keluargane dhewe. Kaya keluargane dhewe. Ketoprak teko wis dikeki maem. Ana lawuhe nek ra salah mau ana jangan apa? Jangan santen karo iwak daging. Ning aku ora mangan blas aku mau. Lha kok gak mangan. Tenan, kowe ngerti perkarane aku gak mangan. Wareg. Jane ya lesu. Ning mergo mangane iki mangan jangan santen. Aku gak sida mangan karo jangan santen. Lah kena apa? Mergo aku mang roh, Pak. Roh apa? Aku mang lak mlebu ning daleme sing duwe gawe. Iya. Ngerti sing tukang masak, sing tukang kelan. Jebule le meres santen iki nganggo kathok, Pak. Meres santen nganggo kathok, Pak. Tenan aku roh ning guri mawon. Sapa sing anu sapa sulase? Tenan. Sing gawe jangan mang Sumarse apa sapa? Wah, wong wedok-wedok iku. Wonge rada lemu njekiki ngono lho. Awake rada lemu. Iya, paling meres santen iki nganggo kathok. Lho, masa buida ora nungkokno sarangan. Tak meres, tak delok mau ya ana sarangane. Oh, berarti sarangan terus ditumpangi kathok ngono. Ya ora ya sarangan tok. Iku ndaipo nek kathok wis dienggo seminggu ra diumbah ya. Santene mesti semu-semu kuning ngono. Tenan ning ya ana sarangane. Lah kok iso nganggo kathok? Ya jelas nganggo kathok apa lah saiki nek meres santen wong wedok ora nganggo kathok ora malah bahaya. Dadi merese santen iki kathokan. Wah, cara meres santen gak nganggo kathok menawa klopone iso gelundung ngono. Ya nek merese santene ya nganggo sarangan, ning wonge nganggo kathok. Dadi merese santen nganggo kathok. Berarti mbok inceng ngono. Ya ora kok nginceng ora sengaja aku ngerti mau. Ya disugati kopi barang. Lah aku ora sida ngombe kopi kok, kopi ngono lho. Nek kono meja aku. Kopi rasane enake ngono kok emoh kowe? Mah, aku. Lah gene kok emoh. Aku mang rak paiten. Aku njaluk gula sithik lho, njaluk gula wong wedok rada uru ngono. Heeh. Lah oleh ngudek kaya nganggo BH. Lho, ora buta aku. Lek ngudek nganggo BH. Lah iku ndelalah kopine cara pewanes ngono mlotot. Lek ngudek nganggo BH. Nganggo BH. Bayu ku kopine terus rasane piye iku? Rasane enak ah. Lah kok enak ya nek BH-ne bar diumbah lah nek urung diumbah. Ya ora apa-apa wong ora ana hubungane. Lho, ora ana hubungane piye wong meresing apa?
ngudeke nganggo BH ora ana hubungane. Lah ora mudhek nganggo BH nek susune kecemplung kopi. Dak melonyot. Alake balas aku lara ati. Wis pokoke Perkara Mbak Ida iki kongkon wong iki aneh-aneh. perkara meresanten go kathok. Lho ning aku seneng wis disugati maem ya tak dahar. Donga pamuji kanggo panjenengane Mas Darnawi, Pak Darnawi dalah Bu Ida. Pamujine Ora muga-muga kaya ana unen-unen ora lokak bakale saya kebak. amin. Ora rubuh ning masalahe saya gupuh. Amin. Rezekine saya lumintu, ana tetembungan lemah teles. Maksude Gusti Allah ingkang bales. lemah garing, Gusti Allah ingkang peparing. lemah wedi. Kemawur nglilipi mata. Lho. Iya to kok kemawur ngililipi Lho mata. parian kok ana lemah wedi. Lah kowe ngejak parian jaremu lemah teles. Nek lemah teles karuan Gusti Allah sing bakal bales. Nek lemah garing. Gusti Allah bakal sing peparing. Lah iki lho lemah wedi. Kemawur nglilipi mata. Tunggale Pak iki. Kok iso iki? Nek lemah teles Gusti Allah sing bales. Nek Lemah lemah garing Gusti Allah sing peparing. Lemah wedi. Gusti Allah sing maringi. Oh, parian. Yo nek Bu Ida ya ora nganggo lemah. Lah nek kanggo Bu Ida parianmu apa? Bu Ida ya lemah garing gak kanggo Pak Darnawi. Kanggo Pak Darnawi. Nek Bu Ida ya kloso garing. Maksude Bu Ida sing kuwasa bakal peparing. amin. Kloso teles. Bu Ida sing kuwasa bakal sing bales. Iso ae. Lah nek kloso diluntung. Bandar Dadu konangan Aduh polisi. aduh. Kok malah teko Bandar Dadu. Lah ana parian Wong edan. kloso diluntung ya sing kuwasa bakal maringi ora ketang sithik nanging luwung. Amin, amin lah ngono. Pamuji-pamuja ngersaning Gusti, muga-muga Dik Krisna sing disunatke dadi bocah sing waladun salihun yada ulah. Amin. Pikantuk nugraning Gusti pinter nggone sekolah. Amin. Iki ngene, Pak. Piye? Dulur kene iki biasane nek ngrawuhke hiburan. Heeh. Iki spektakuler. Apa? Ku mau tak tonton nek Rakleru ning kene iki pernah ana dandut ternama saka Jawa Timur. Simpatik musik. Sempake ati. Kok lho, kok simpatik ati? Lha iku Simpatik musik. oh simpatik. Lah istimewane dina iki Heeh. panjenenganipun Pak Darnawi kejaba nekakno ketoprak Wahyu Manggala. Heeh. Iki ana bintang tamu kiai ternama lho, Pak. Sopo? Gus Ikdam. Gus Ikdam. Ki melu rawuh. Wah. Hebat lho, Pak. Masa iya? Lho, iki Gus Ikdam mau wis rawuh. Iki Ya. Mas sutradara wis menehi bobo aku. Nek Gus Ikdam Gus Ikdam pun rawuh. monggo ibu-ibu bapak-bapak sinarengan do selawatan panjenenganipun Gus Idam badhe rawuh badhe menehi mukadimah Lho, kalih kok mukadimah? iki lho ceramah ya bener. Ceramah iku jenenge ora mukadimah. Lah apa? Mukadimah. Mukadimah dumateng panjenengan penyerahan kali ibu-ibu luar biasa panjenengane Pak Darnawi karo Bida kok nekakno Gus Idam. Hebat lho, Pak. Ayo disolawati bareng-bareng. Sholatullah salamullah. Ayo bareng Bu. Ala Toha Rasulillah. Dah kan mana Gus Idam ya dah. Aku melok ndedek. Ala yasin habibillah. Lho sing tak siarno Gus Ikdam sing metu kok kodok bangkak. Lho, Pak Darnawi oleh ngejob Gus Idam kleru. Sing metu malah lah kok Sariman? wah alah cocok. Sing tak undang sing kurasa kapiyarsa badhe menehi mukadimah niku panjenengane Gus Idam. Astagfirullahaladzim. Bocah-bocah iki modho ngapa le cung. Walah kula menehi ular-ular menehi pitanganan kalian panjenengane Pak Darnawi dalah Mbak Ida ingkang gadah damel Gus. Ngono. Aku mau kebanan, cung. Kebanan. Lah numpak napa? Numpak motor kanjek kan motorku. Iki ndak balane Pak Warsono sing digawe to, Cah. CS aku karo Pak Warsono.
Darnawi kok warga. Pak Darnawi niku anu keluarga simbahe. Lah ya mbae Mbah Darnawi mau mbok njaluk apa aku lali gak roh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Man. Kirang kompak. Iya Bu. Kula wangsul meneh nggih. Ben entuk barokah bareng-bareng mergo niki saking Mas Heru Sariman nggih. Wah. Jenengmu sapa? Heru Sariman. Aku ning kono seteka bumi di itu bolak-balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suarane kok Nah, ngoten ya kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Hebat. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh. Alhamdulillahirabbil alamin. Balene riyen iki. Sariman. Salame jenengan iki. Kok salah piye? Nggih. Gone sampean uluk salam mau pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kok kaya wong numpak motor balik nggon neh. Piye to? Kleru man. Kleru. Salah iku. Salah kon iki. Sing bener iki ngene lho man. Wis ngono aku mau kena ibu-ibu ya nyauri ngono kok. Nyauri ning salah man. Ya Allah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek iki bener salam. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus Wassalatu wassalamu alaikum. Loh. Ya Allah Gusti. Kok balik Gusti. neh. Kok muter neh. Salah ya. panganane angger kerangkang ya ngene iki. Sing bener iki ngene lho man. Ya Allah Gusti, mari kowe iki den blangkon iki apa? Mulane blangkonmu ki tetek to. Ya nemen. Wong kon salam kok. Lah dadah. Jajal jejer kono Pak. Kowe kok ngembari aku. Lah terai siram tak silah malah kowe teko. Bapak Ibu menawi badhe tumbas lato-lato monggo. Lah nek iki sik ana barek lah aku belas sih. Paleke ngene. Krik Pak Darsono. Pak Krisna undang kon mek tampar, Pak. Lah ngopo? Iki lho tuyule ame do mlayu. Oh alah yo. Kowe wedok ketoke seneng, Dor. Seneng apane wong kowe ulem salam kleru kok. Kleru salam iku Nek kleru. salam iku bener, tapi nek arep mbuka ceramah iku mbok baleni eneh celoko. Ora ono. Wassalatu wassalamu Waalaikum lah. Balik warahmatullahi wabarakatuh. Sing bener iki ngene lho Man Sariman. Piye, Mas? Kaji palsu kok Iya, gregeten ae aku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in. Aduh angel ngene lah. Wala umuri dinawatin wa sholatu wa salamu alaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Aku kok malah kleru. Ambiake urung ana. Ambiyake ora ngono. Iki wis sameh panen kok wis ambia ora ndang mbok kaya ambia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in umuri dinawatin wa sholatu wa salamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin. Wasobi aja mangin. Sayyidina Muhammad wa ala ali wa sobihi ajma'in amma ba'at ngono lho. Amal ba'ad. Sing bener. Kok iso tekan bojone sawahe Mbak Inambia. Ora ngono jane kowe iki agamamu apa to Man? Sak kecekel ya. Lho, agama sak kecekele. Nah kowe eling ya sailinge ngono ah. Agama iki ora ana sailinge ya Man, jenenge menungso iki duweni kepercayaan tersendiri. Nah aku wis pokoke anut karepku ngono ae. Agama kuwi paribasane ageman utawa rasukan. Ngono ya, Mas. Nek menungso kuwi agamane utawa rasukan iki nganggo kain klambi. Nek ning gone jiwa lan raga utawa batiniah kuwi agama rasukan utawa keyakinan. Kepercayaan. Ngono ya Mas. Agama ana 5, Islam, Hindu, Katolik, Buddha, Kristen. Lah kuwi agamamu apa? Ya saelingku. Lho, ora ana ya Man agama kok saelingku iku. Lah aku anggere eling ya mangkat ngomong. Oh, berarti agama sing anyar saiki sing lagi disahke karo pemerintah. Apa iku? Kepercayaan utawa keyakinan. Pak, Lah apa? aku nek minggu ning gereja, nek Jumat ning masjid aku yo. Nek Rebo Nek Rebo ning gone Kenteng, nek Setu ning gone iku mau Purel. pura.
Apa wamu? Ya Allah Gusti man. Iku jenenge ora agama nanging iku jenenge kaya wong numpak bis umum. Kok iso? Mendek sak nggon-nggon. Lah rumah samu aku ning kono lho apa? Kowe iki salah lho, Man. Kok salah kok Lah kowe salat sembahyang kebaktian. Sing kebaktian sapa? Lah iku Lah kowe jare nek kondo. Jumat ning masjid, Nek nek Minggu ning gereja, nek Rebo ning gone klenteng, Apa? nek Setu ning gone wihara. Apa? Lah iku Aku masamu kebaktian. lha apa? Aku adol cilok ning ngarepe. Lho. Aku dodol iku. Dadi kowe ning gereja adol cilok. Adol cilok. Oh, gak salah. Tak kira to melu kebaktian. Ayo. Mbak Ida njaluk saus karo kecap, Mbak. Apa monggo Iki apa? lho gue mangan ciloke sariman. Aku dhewe karo sendor kok bejane lho. Bejane piye? Kenapa, Man? Ono cegatan polisi. Ndor iki Pas piye? tekan dulu, piye? Ayo copot wae, tak copot wong loro ndase mlundus ora dicekel. Tarik leman. Polisine malah bingung ape nilang Iya, tuyul iya. kondi. Alhamdulillah ya Mas iki. Alhamdulillah iso nderek Mahayu Bagyo panjenenganipun Bapak Darsono dalam Pak Mbah Darnawi Mbah Darnawi. ingkang sampun kapiyarsa nimbali Wahyu Wahyu Manggolo. Manggolo. Alhamdulillah Amin, dina iki ana sampean Nggih, Pak nggih. Sariman lan segenap kru Wahyu Wahyu Manggolo. Manggolo. Wis pokoke dihibur seneng-seneng. Ya. Mergo dina iki acarane spektakuler. Hebat, cerah, suasanane cerah. Muga-muga aja udan. Amin. Nanti ketoprae rampung acarane Bapak yang punya gawe gawe Pak itu. Darsono. Nanti bar itu Iya. tidak udan, terang, terang, terang. Nganggo basa Indonesia kok ora karo-karo. Hiburan Mas, hiburan. Mbak, Mbak. Ibu, ngersane lagu napa? Mbak, kowe?